Nyong kur ngomong tok misalnya kayak gue Sing sering wudu. itu dawa makan wudu. Anu apik dadi suci bae. Nek turu ya kudu wudu. Bismillah karo alhamdulillah aja keri. Tapi nek merem niku Mbah. Dadi jenengan syahadat. Kan syahadat rampung terus innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pun terus aja ngomong apa-apa wis. Syahadat dong mboten nawi falak binas. Ya niku kan ayat wis kursi. rampung. Wis rampung niku. Terus syahadat. Oh, Wis terakhir. Nggih terakhiran niku syahadat. niku lek kan syahadat dhisik terus maca Fatihah, falak binas, ayat kursi, terus keturute bare ayat kursi Nek niku. pun niku berarti terakhirnya innalillahi wa inna ilaihi Oh, raji'un. nggih. Bik, maca kaya ku anggar kan kene be ora bisa turu. Nek innalillahi wa inna ilaihi raji'un niku ikhlas Mbah niat sanes ayat kematian sanes. Nggih. Niku ngilmu ikhlas, Lah ngilmu. gue kan anu nek sing sering kan bar maghrib bareng ngasar bar subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, innalillah, la haula wala quwata illa billah. Angger agi kae ora kene anu agi kaidingan maksudnya. Kalau kali kan berdoa. Terakhirnya alo ya Muhammad ping alo ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad. Nggih pun. Tahu Pak. Ya fatah yang ya rasakan karim alana bil Quran hadim ya fatah istalana ilman yakin. Dan disiraun semua dia Bu Hafid orang yang anu Apik pun. Benar. Asal yang pengakoni kabeh ya apik ya. ya koyo ya nyamatin ya patuh ya rojaku Komplit. Komplit kan dikari dek kan balik-balik. Dia senangannya dia ninggal nyong nang ngaring mushola. Nyok karo ki bareng nek karo nyok ginsit ki gitu kan. Oke cepet mung ping 3. Jenengan saking akeh. Mas sing menang bae. Lho ping 11 ping 11. Lah nggih. Lah niku kan ping 3 pisan. Terus ketambahan sing nika sing diparingi dengan Oh sing Yahyu Yakoyo. nggih ping 7. Gue niku pun sae banget niku, Mbak. Ngen lagu aku ping 7. Weh. Kayak sekari dewek. Lah nyok gisiti lah melenut. Berarti nek jenengan mlebu tore kok ya 2 jam bar salat. Ora balik-balik. Lah iki kan nek Qadiriyan Narsabantian niku Mbah 125 dikira la ilaha illallah. Niku Kesian ora menyat-menyat. Mandar kesian bae. Tadi kesian temen. Ora aku nek garep perlu karo nyong ora pada sabar. Ora bar maghrib ora bar anu Ora barisa. sing jelas bar maghrib, bar ngasar, bar subuh ora sabar nang anu garep perlu karo nyong. Pading kacake kur 3 menit pading. Dene ramu-ramu tinggal. Ora suwe kacake kur pading 3 menit. Satu. Yakin. Gue nyambut guys tekan di ora. Dan ramu-ramu kok sembayang. Sampai Sulaiman. Kalau sembahyang sunat. Iya. Bara sembayang sunat gari sujud maning sujud syukur. Palambuh golek nyambut gawe kepriye guys. Sing apik-apik dilakoni bae lah wis keterima ya syukur ora ya wong anu kene lagi DP-DP. Kan Jakarta ditangi. Ya sujud syukur mbak intine kur alhamdulillahirabbil alamin ya syukur njaluk ngapura karo Gusti Allah ngasru kehidupan kepriye sih? Ya ngono mong nyong darani komiter ya ngono tapi nyong nyatane Bisane kayak gue. bisane kaya kowe. Komputer temen kan boleh kali cewek dan suwe temen nih. Ora ana wong sabar wong manunggar foto karo nyong bar maghrib ora sabar ngenteni nyong. Padahal kur paling-paling kaceke 7 menit. Kaya ini wis menyat nyong urung menyat. Ya ndak sing apik kayak gue, Bang. Dadi wong salat makmume ki aja menyat ki ae rong menyat. Kudune kayak gue. Nah, jenengan wis bener. Kudune kayak gue ya.
Iya. Tapi ora ana jenengan ki ora dadi jamahe kurang sempurna. Mulane aku nek bangsane kayak wingi Rebo malam malam bulan Ramadan Rebo aku kan mengene. Aku pada pating cereneng, pada takon kepriye. Nek kiye sih ora ana wong takon. Penyandra kaum gawe. Om salam klepat. Nyora kaum gawe. Aku jane nuduh wong penting. Wong nek ketone jagong nang kana sing ora ana. Biasa keton ra keton sih. Kowe sing kangen takur menungsa sing dijagongi kowe kesuk kangen, Mbah. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya nyong anu wong kotor repo lah. Tekang koni yakin. Ini pada mandang nanteng kari dewek, wala suwe temen, wala pribadi. Apa boy? Iya ini bisa menjat, orang menjat. Aku gedong urung dibangun kaya aring Pak Dirman pesen Pak Dirman anu paket C niku nek medal lampune pateni mawon gitu. Nganti pesen kaya gue. Ya mbok wis kepadangan wis ora ana wong gue maksude tapi ora. Saiki ya ngono kencor-kencor ngono wong nyatane nyong tukang mateni lampu. Kari dewek. Kalau nyong sing kaya tutup lawange. Ya bang kepriye sing nyong wis keri ya tutup lawange. Ora ngerti apa. Mau balas. Balik tutup lawange. Iya guyon-guyon tapi guyon-guyon anu Bener. bener. Maksudnya. Ya yo tele. Bapak kan nyong anu wong bodong isine kur DP karo sing gawe urip. Kauna. Bener? Yo. Ora usah menyat lah. Nggih, matur nuwun. Betah. Belum nyata ora? Belum nyata ono. Gus lu wis menyat gak? Wis potong ya. Lintingan, jangan gadah lintingan mboten niki beto. Enten Niki maksudnya mbok penggemara kerja enten bapane kedik. ning menyane tek niki. Ampun gampil ngecang mawon enggak enten. Wong kula bembetan beton menane mau ya ora usah gawe rek wong ora enggak apa-apa. Nunut bae. Nek ana Wis ya wonten kerek mriki. mangsude apa-apane. Iki kabeh komplit. Yo wis. Iki niku mbak dereng niku rong Udah disulit ya. Engko lah jam 11 lah. jam. Oh, jam 11. Hah? Jam 11. Melanggar. Iya, nambah 10 jam 5 pas. Kae sing selek diarep-arep sing wedon. Urung balik gak kita sok? Ya urung. Mangsang. Pokoknya bareng-bareng, Mbak. Wong kula mawon asline urung marem mulai nang jaba. Kluyuran malah. Wis ora Budi. Ya kepripun pun. Wis kon jagong tadine gawean. Jare nek Berarti duit kon nyebut mengana. Innalillahi mboten muturati nggih, sae nggih. Lah paling sae niku paling Ya sae. nganu bali mengaring karsane Gusti Allah. Saniki ambekane jenengan oleh tandang gawe kabeh dipasrahaken. Wis rampung ngesuk-isuk dibalekaken malih. Dan itu kan apik di Ya wingi kan kula ngaji teng ngene Pak Maun almarhum. Itu kan bulan Ramadan nek liburan kan salat Lailatul Qadar. Nggih, salat Lailatul Qadar. Jenazah kiambak. Kenapa-napa. Ning nek puasa sunat angel nyong. Niat yo Niat kantor. Ya kantor puasa. emang gede arep niat arep kepengin sahur wis ora ana apa-apa. Aja sahur nyoba tuh sahur. Anu panas banget wetenge nek nyong. Wis sih. Niat ya Ya ngerti niate dene kuat ora ketang karo wetenge panas. waktu jadi mari obatnya kan gue. Iya, wis ngerti.
nyong anu wis ngerti dadi mari tapi wetenge tetep panas. Oh dadi mari. Malah ora percaya nglomboni. Ya percaya nyong anu orang ngomong dewek kowe. percaya nyong ngerti. Anu nek diniati yakin anu kuat, tapi ya wetenge panas. Kan dadi mari. Nyong paling tangkur. Man kurma karo ngombe wedang. Lho ngemian seteng bojong ning ngetutaken almarhum. Nek awaron niku sejam-jam nek sing turu dibuka ora tangi ya bodho wae. Tinggal kadang-kadang jam 10 wis labuh, kadang-kadang nganti jam 12:30, kadang-kadang jam 11. Ya nyong tau ditambah kodam. Anu kowe mau kowe kowe ora bener nyong bisa ora kon bener batinku. Ora bisa kon bener. Harus ditempeli kula ditempeli kodam. Nate Mbah. Nate mulane ngertos ngene iku almarhum. Senteng bojong. Bisa ora ndonga kon bener kepriye. Mulane aku kon nang ngarep wae kon ngimami. Moh. Ora iso ndonga. Ndonga goda apa kae dheweke ora iso kon ndongakna bareng-bareng. Terus sing sering rasa kon nyong kon ngarep lah ngono. Nyong ora pengin. Kecuali kepepet ora ana sapa-sapa. Ben nyong ngomong kan andongane nyambek-nyambek ya. Kur ngimam hitok. Kowe ora wani nang pengimaman. Kowe angga unggu kowe ora dipasrahi ke yene. Ndarane kepenak apa wong nang harep. Sebab nek orang ngaji yakin orang ngerti. Iya, orang ngerti angga unggu ya. Ujare penak banjur budhek nang ngarep jero pengimaman. Kudu ngerti ilmune. Dipasri ora karo sing duwe. Oke iki Mas. Ya mbonyo ngomongnya bener ora. Lanjut. Gue anu wis perlu gue. Kita mati. Anu wis merem Wis ya. leklok awake. Kowe esuk jam pira? Apa? Yo ngono juga, Pak. Nek beduk mengene. 300.000. Beduk. Beduk mengene. Canggih. Ora abot. Nyangil beduk ya kaboten. Yang tuan-tuan. Aku kan nggone babuan kowe. Ya. Aku diure. Gue kan salat tobat karo donga-dongane. Lah ora semaca nang kono ora tak lapor. Cekel-cekel nggo dokumen iso putune manake kan goleti. Sun ya. Arang. Ya. Yo, burung enteng. Uang yo. Sekarang terus Nggih, matur nuwun. sami. Assalamualaikum. Ngobrol tekan jam pira-pira ya Nek kula mboten arep nek kula niku model niku nek kula kan anu mboten